Terus Kanjeng Nabi ngendikan zaman akhir wong goblok wis ra trimo nyata. Umatku udah seneng duit, alhamdulillah, ya nyata. Wah, malah susah sama rasa seneng duit, kok hadisnya keliru. Anggap baik kowe seneng duit, ngestokno dawuhe Nabi nah, zaman akhir iku kiai ini wae seneng. Sedekah Rasulullah. Makanya Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang ngerti kelakuan ning zaman akhir ngerti. Nabi berkali-kali ngendikan عرضت علي أمتي كذا وكذا. Umatku ditampilno ning aku. Raine ngene. Pidato tapi untuk wis pirsa kabeh. Kowe wis pirsa kabeh. Teko ngaji tapi turu yo pirsa kabeh. Makanya donga ngaji digenti باسمك اللهم. Kalau kula donga ngaji kok باسمك. Ya, باسمك. Kalau ada kiai sangking mangkelnya gitu, Bu, Bu, tahu doa ini ngaji nopo? باسمك اللهم أحيا. Nah, ini kan mau ngaji, Pak, nanti kan tidur. Termasuk Nabi cerita soal akhir zaman ini ku sidik ulama Ya, iku ora malah terusno. Iku fakta to ora? Fakta. Banget fakta nih, ora terima fakta, banget fakta. Mau pidato 2 jam kok sing dadi ilmu 2 menit. Liyane ku jagel kabeh. Ono, Mas. Dari 2 jam pidato sing nilainya ilmu pirang persen? Piro nih, piro nih? 5% itu apa? 5%? Apa teman? Gak biasa nih, pidato 2 jam. Sing mau mlebu lho, ora sing mau ngalim lho maksudnya sing. Nah, wong alim karuan iso 2 jam ya ilmu kabeh. Nah, sing mau mlebu pirang-pirang. Kok betul? Oh, kok betul sensitif. Gak sopan mirip, gak sopan. Latihan bahasa Arab, latihan tafsir yen. Bahasa Arab ya. Bahasa Arab, latihan bahasa Arab. Jadi syaratnya mufasir kudu ngerti bahasa Arab. Bareng ngerti bahasa Arab, ngerti استعمال العرب. Bar iku ngerti balaghah. Terus dukun terus lagi dadi napa? Terakhir dukun sih. Lah nggih saiki nasibe Quran digo jimat napa? Sembrono, jung kodhok kualat sing nganggo jimat. Kula terangno ya, terus mau mulai kembali. وعنده مفاتيح. Ya, sing darani kunci itu menjadi kuasa apa menjadi tahu? Ayo sitok-sitok jawab. Orang megang kunci rumah itu menjadi tahu apa menjadi kuasa? Kuasa. Kuasa. Apa menjadi tahu? Lah, misalnya itu sing gawa cah dalem atau pembantu. Kuasa ngunci. Oh iya, maksudnya. Ngono iku ulama iku mikir. Oke, ora ulama dari atau mikir. Terus tentang tafsir Nawawi dan beberapa tafsir itu natijah dari kunci itu menjadi tahu apa menjadi kuasa. Ya, menjadi tahu apa menjadi kuasa. Kalau menjadi tahu, ya masuk akal karena tadi kayak pembantu, kayak supir itu kan megang kunci mobil, tapi kan menjadi tahu. Penguasanya tetap yang punya. Makanya ini pentingnya ngaji. Mulane aja pah-poh tok. Ora jelas uteke tapi jelas salah. Jadi فتح يفتح فتحا, buka. Terus diikutkan isim alat, مفتاح itu alat buka. Alat buka. Maka setelah dibuka itu menjadi tahu apa menjadi kuasa? Menjadi tahu, rada bener. Kok terusannya ayat itu لا يعلمها. Jadi ini bukan urusan kuasa tapi urusan tahu. Tekem do pejabat, sebenarnya kekuasaan. Jadi ini bahas tahu, ora bahas kuasa. Kuasa. Seperti elek. Ya, urut ini bahas tahu, bukan bahas terusannya ayat لا يعلمها إلا إلا. Nah, lalu kalau ada para nabi atau para ulama atau para wali, kadang ngerti sesuatu itu goib, tapi akhirnya tahu juga. Itu ya tetap boleh meskipun ada ayat ini. Kalian jangan ikut wong goblok-goblok terus darani Nabi Muhammad itu ra roh umatnya ning zaman akhir. Ya, nak melok diyakini ngono ya goblok banget. Karena maknanya ayat ini kan Allah hanya yang tahu eh بنفسه apa? بنفسه. Tapi kalau Rasulullah nanti tahu apa yang terjadi di zaman akhir eh بإعلامه karena dingertikan oleh Allah. Kowe aja kaya aliran saiki. Oh, ayatnya ini Nabi gak akan tahu apa yang belum terjadi. Kowe ya goblok. Goblok banget. Lah, kene ya darane kafir banget. Ijek mendingan kine. Darani kono mau goblok banget. Kono darani kene kafir banget. Jadi ini setengah-setengah. Kafir musuh goblok gak jane ekstrim kafir. Jadi cara hisabe cek susuk lah. Kene cek menang. Karena kowe dituduh kafir, kowe mau nuduh Goblok. Ya akhirnya tuduhannya gak berarti, wong tuduhannya wong goblok wae, napa? Tapi masalahnya kowe tak bela-bela ora hafal Quran iki semua. Nggak, beda loh ya. Misalnya gini, kayak tadi. Saya pegang kunci rumah karena saya penguasa. Maka saya pegang kunci sekaligus penguasa. Kalau pembantu saya megang kunci karena dikuasakan. Ya begitulah hubungan Allah dan Rasul. Kalau Allah tahu alam gaib dan tahu apa saja karena بنفسه memang Allah pencipta, maka tahunya dengan dirinya sendiri, Al-Qayyum. Tapi kalau nggak, Nabi tahu, misalnya kan banyak hadis Nabi ngendikan misalnya لتفتحن القسطنطينية, itu di hadis Bukhari 1200 tahun sebelum benar-benar terjadi apa? Fathul Konstantinopel itu. Itu nyata. Sekarang Nabi ngendikan zaman akhir wong goblok itu ora mau nyata. Gitu. Umatku udah seneng duit, alhamdulillah, ya nyata. Wah, malah susah sama rasa seneng duit, kok hadisnya keliru. Anggap baik kowe seneng duit, ngestokno dawuhe Nabi. Nah, zaman akhir iku kiai ini wae seneng. Sedekah Rasulullah. Ya boleh tenan. Ya, biasa wae dadi. Kalau kan gak ada kitab أشراط الساعة, alamat kiamat. Ini sing dominasi ya kowe kabeh. Quran dimaterikan, ini sopo? Ya kowe kowe Quran dimaterikan. Ya kowe kowe. Terus jaga penampilan, tapi gak jaga hati. يراءون الناس kabeh wis penting penampilan. Penampilan. Ini wis zaman akhir sono kabeh. Kira usah susah, wis sedekah Rasulullah. Biasa wae. Nah, ini yang penting saya utarakan ya. Kowe kudu hafal Quran. Maksudnya kena kepengen selamat dunia akhirat itu hafal Quran. Sing karuan sunnah Nabi, Nabi hafal Quran. Sunnah yang perlu tantangan. Engkau Munib gampang, gak modal. Iya, kayak Munib isi sih kok tuku obat jenggot bar ya. Kalau ngapal Quran rawani. Golek sunnah sing gak pati susah. Nah, ini nawani ngapal Quran. Oh, itu paling orisinil loh. Tak sema. Tak bayar ya ora trimo. Bayar. Bayari santri kan ibadah. Khatam sebelahnya kebo, Mas. Nggih, kebo. Ada sapi ya kebo ya. Bila sudah angel. Urunan ya, urunan ya. Kan itu. Paling pidato piro? Mbok tuku kebo. Paling tuh magung piro, Mas? Suwe nak kiai cilik ini suwe. Kebo 20 juta, nak kiai cilik mampu piro? Sosok. Sedoso. Kadang mau sangon untuk 500 tok suwe. Nah, aku wong keramat ora usah manggung tetep kuat tuh. Wong keramat wong pidato cepet deh. Cepet wong keramat ora. Sowan. Rungokno ya, kowe kudu hafal Quran. Jadi ngeten. Kamu tidak bisa bilang kalau hadis tentang alam gaib itu bohong karena Quran jelas لا يعلمها. Itu maknanya بنفسه apa? بنفسه. Tapi kalau Allah mengertikan Rasulnya itu sah saja. Dan itu ada di surat Jin, Allah mensifati dirinya عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. Jadi ayatnya jelas. Allah mensifati dirinya itu apa? عالم الغيب. Saya ini zat yang tahu barang gaib. فلا يظهر على غيبه أحدا. Maka barang gaib itu tidak akan saya pertontonkan sama siapapun selain saya, kata Allah, إلا من ارتضى من رسول, kecuali orang tertentu yang saya tunjuk, misalnya Rasul. Jelas ya. Makanya Rasulullah Muhammad SAW yang ngerti kelakuan ning zaman akhir ngerti. Nabi berkali-kali ngendikan عرضت علي أمتي كذا وكذا. Umatku ditampilno ning aku. Raine ngene. Pidato tapi untuk usul usul pirsa kabeh. Kowe wis pirsa kabeh. Teko ngaji tapi turu yo pirsa kabeh. Makanya donga ngaji digenti باسمك اللهم. Kalau kula donga ngaji kok باسمك. باسمك. Ada kiai saking mangkelnya gitu. Bu, Bu, tahu doa ini ngaji nopo? باسمك. اللهم أحيا. Nah, ini kan mau ngaji, Pak. Nanti kan tidur. Itu Nabi ya pirsa semua. Sampai ngendikan akhir zaman itu wong rebutan apik-apikan bangun masjid. Itu kita yang baca hadis tahu mulai dulu. Saya karek delok. Oh iya. Napa karek? Delok. Lah sing paling parah iku ha, kowe ora usah tersinggung, biasa. Zaman akhir ulama sithik, tukang pidato. Biasa, ora usah tersinggung, biasa. Wong iku yo hadis tenan iku yo. Sedekah Rasul. Biasa. Iku tenan to? Tenan. Tenan nih. Isi situ. Biasa. Nah, itu mungkin, tapi tadi ngertinya Nabi apapun hebatnya bi'ilmillah. Napa? Bi'ilam. Jadi kalau Allah ظهر له الأمر بنفسه, nah Nabi بإظهار الله له. Karena Allah menjelaskan ke beliau. Makanya jelas ayatnya apa? عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. Allah itu zat yang tahu kendali barang gaib dan kemudian tidak pernah diizharkan, diperlihatkan sama yang lain kecuali من ارتضى من رسول. Ya, misalnya malaikat Izrail nyawane Tuhan tetep roh kapan mati ini. Lah nek roh terus piye? Padahal tadi kan katanya nyawa itu سر من أسرار الله, tapi Izrail tetap ngerti kapan ngambil Tuhan. Pas pidato ora kan yo tetap ngerti. Artinya apa ya? Karena dingertikan. Apapun hebatnya Izrail ya karena dingerti. Ke malaikat Mikael. Iku yo ra pati roh rezekimu, makanya harus dikekno. Tapi nanti kalau sudah dingertikan, jadi semua malaikat taunya dingertikan. Makanya selalu objek. Selain Allah pasti tetap makhluk. Misalnya wong alim ya dialimkan, wong bejo ya dibejokan. Makanya sebagian sapa itu jarang baca يدخلون, bagian qiraah يدخلون karena wong mlebu swarga lah ya يدخلون, bukan يدخلون. Jadi ini penting saya utarakan. Jadi kowe gak usah anut aliran sing aneh-aneh. Ayatnya jelas. Kalau makhluk itu tidak akan ngerti barang gaib. Ayatnya jelas, tapi ki apal mung sitok. Aku apal 30 juz. Nah, kula kok didalili. Ayatnya kan jelas لا يعلمها إلا هو. Cek terus ora iso ngono. Apa meneh sing surat jin mau. Kowe ora iso. Ya eling apa عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى. Itu jelas ada istisna إلا من ارتضى. Tentu apapun hebatnya Nabi tidak akan sehebat Allah, itu pasti. Tapi tetap ada hal-hal yang Nabi itu pirso meskipun itu kategorinya alam gaib. Ya, tapi ya tadi yang dalam konteks yang beliau dingerti. Yang paling masyhur ya perang Badar itu paling masyhur. Nah, kowe ora roh saking gobloke wong, paham? Perang Badar itu Nabi itu wus aneh tenan, bener-bener aneh. Ketika perang Badar secara teori kan pasti umat Islam itu kalah. Napa? Ora kok mungkin kalah, pasti pasti kalah. Dan itu sahabat itu yakin kalah. Mangkat itu siap mati. Ora siap urip tapi mati. Ora kok saiki, mangkat pidato siap panen. Dia itu wong berjuang itu siap mati. Ya iki ora wis disangoni jadi disebut wabil khusus ya. Wabil khusus Sohibul Fadilah. Padahal ono sing keterusun Sohibul Fadilah wal Karomah. Wal musibah mbok. Itu sahabat. Makanya sahabat itu luar biasa. Makanya kita semua mencintai sahabat, semuanya kita cintai. Karena sahabat itu luar biasa. Perang Badar itu perang yang pasti kita itu kalah. Sehingga kata para sahabat, "Ya Rasulullah, mbok punya kegiatan jihad yang lain, tapi jangan ini." Tapi sing ganjarane padha. Jare Kanjeng Nabi, "Kowe nek melok perang aku tak berangkat dhewe. لأخرجن ولو وحدي." Saya akan keluar ke Badar meskipun sendiri. Singkat cerita sahabat karena Nabi nggak bisa dipenggak ya. Padahal Nabi diingatkan ini perang nggak imbang, peralatan kita kalah. Coba ya, perang itu pedang sitok kadang kanggo wong lima, wong telu. Wong perang kok pedange gede. Terus ora masuk akal. Onta sitok itu kan lucu kan. Wes wis lucu tenan. Kowe perang Badar itu. Sehingga sahabat realistis itu nggak mungkin dimenangkan. Akhirnya sahabat itu ya berangkat tapi mbek gremeng. Malah nek santri gremeng biasa wae. Ya berangkat tapi gremeng. Gremeng banget. Jadi berangkatnya ya mbek gremeng. Sayangnya Nabi. Harapan Nabi ini tak bian. Tapi tetap mangkat. Gremeng. Ya gremeng nganti ning medan perang ya cek. Cek gremeng. Nanti disebut وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين. Terus ini apa? كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. Quran lah ngakoni bahwa orang-orang mukmin yang berangkat itu لكارهون. Ora seneng banget. Gremeng lho, gremeng. Nah, mbok terjemah ora seneng sakjane ekstrimen. Sing jelas iku gremeng. يجادلونك في الحق بعدما تبين. Terus كأنما يساقون إلى الموت. Mereka itu yakin perang itu mati ya sudah. Gak kayak wong saiki berjuang panen. Dhisik iku jenis berjuang itu mati. Saiki sangu kurang yang gremeng. Wah, iku ora لم يجد عرف الجنة. Ora gak bakal entuk ambune apa? Swarga. Nah, gremeng lho, kecuali kayak ikhlas. Sekali gremeng wis tak lapor Pangeran jom mlebu swarga. Protes nak mlebu swarga, cek gremeng. Nah, tapi sahabat justru itu, Gus Hafiz, kelebihannya. Jangan kira gremeng itu buruk, enggak. Gremenglah tetap berangkat. Artinya gremeng itu haknya diri sendiri. Panjang ya orang nabi wae gremeng ya lah basaria. Tapi tetap berangkat. Kayak gue ini jadi sahabat ideologis tetap ra zina kan apik. Bekar-beker lah, sing penting ora zina. Ora usah mbok ilangi sahabat. Jadi itu cara Tuhan menguji, no? Cara Tuhan. Gremeng. Tapi Kanjeng Nabi malah aneh. Bareng tok perang Badar wis sahabat do gremeng malah ini ngendikan ngene. هذا مصرع أبي جهل وهذا مصرع كذا itu disebut sitok-sitok. Nanti Abu Jahal itu golengnya di sini. Ini Utbah di sini, Saibah itu sekian tempat Nabi nunjuk. Kan datangnya ke Badar dulu Nabi ketimbang orang. Jadi sahabat-sahabat ini malah parah meneh. Perang wis mesti kalah ya malah sing nopo? Dan yang disebut pertama itu مصرع أبي جهل. Nopo? مصرع nopo? أبي جهل. Akhirnya wis perang tenang. Nah, perang ning dinggon cah nom iku penting. Oke, kalau balik-balik cah nom itu penting. Mulane ning Quran itu cah nom penting. إنهم فتية آمنوا. فتية itu jamak napa? فتى. فتى. Cah nom iku penting. Ya sak muni-muni ku cek nom. Cek brewok, cek muat. Sayangi sunah Rasulnya dia juga brewok itu orang juga. Apale Quran. Iku perang itu wong Ansor, Mas, iku wong nom-nom. Lan cah nom iku penting. Wong Ansor iku ora roh Abu Jahal. Jenenge Muawwid iku ora roh Abu Jahal. Ono saudara kembar jenenge Muawwid, iku saudara kembar anake Afra. Afra iku jeneng lanang. Iku ora roh Abu Jahal. Perang iku fokus. Takok Abdullah bin Mas'ud. يا عمي, mulai dhisik wong Arab padha ping sama ora dulur lah nak luwih sepuh dipanggil apa? Man. عمي. Man, lek sing jenenge Abu Jahal sing iki. Lah takok ya, Mbak. Lah kok tok Abu Jahal. بلغني أنه يسب رسول الله كذا وكذا ويؤذي رسول الله. Sing paling nemen ngelarani Nabi ku jare Abu Jahal. Aku ben. Terus فوالله لئن لقيته. Kalau saya ketemu dia, pasti saya serang ibarat saya seekor serigala. Abdul Nasir itu rodok tua beneran dari cara dene tarung wijal kira-kira ya kalah. Itu tuh sampai sapa? Abdul bin Mas'ud. Wong cah loro cah enom. Iku Abu Jahal diserang, walhasil kena nganti mati. Lah wong kafir ya menungso bareng pimpinane mati. Iku ya terus lemes. Lah iku لا يتجاوز ما عده النبي. Kabeh ulama sepakat apa yang tokoh-tokoh kafir yang mati tadi itu tidak melewati apa yang ditunjuk Nabi. Lah iya, maksudnya ngene lho, iku hadis sahih. Kubu sebelah kudu ngakoni iku hadis sahih. Iku artinya Nabi kan perso barang kok, itu jelas belum terjadi. Nggih. Ngono lho maksudnya natijah ngono. Paham ya? Nggih. Itu sampai sak matine sak tempatnya nanti Abu Jahal gublingnya ning kene itu disebut. Iku Kanjeng. Lho lah iya, tapi tetep ngertine Nabi ku بإعلام الله. Nah, الله بنفسه. Misalnya melane misalnya ono hadis kok Kanjeng Nabi iso nyafaati terus mbok dalili من ذا الذي يشفع ya ora sambung. Nah, Allah nyafaati بنفسه. Lah nak Nabi nyafaati بإذنه ora kok iku terus nafekno syafaat. Lah ya kadang-kadang orang percaya syafaat kan dalilnya apa? من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Enggak ada syafaat, syafaat hanya milik Allah. Ya orang syafaat tok, masih bumi milik Allah tok. Bocah kok goblok kira karuan. Masih langit yang milik Allah tok. Lah kowe kok melok ngenggoni. Paham? Masih beras kowe Allah tok. Lah kok kowe sing mangan. Dong. Tiga pidato be Tuhan. Entuk akeh ya jadi. Saya ikhlasno tenang. Gak usah. Gue receh. Kene kawulane Pangeran dadi luwe lancar. Jadi eling-eling. Jadi Mulane ke sing alim sing waras, ya alim ya waras. Jadi kalau Allah mensifati dirinya, itu ya ben mergo Allah itu nyifati بنفسه. Tapi nanti misalnya Rasulullah di mukjizat duwe fadhail ya keben, tapi tetap بإذنه. Jadi misalnya kowe ora percaya syafaat kok dalile gak ada syafaat kecuali milik Allah, ya betul, masuk langit bumi ya milik Allah. Tapi kita menempat di bumi بإذنه. Nanti kalau Allah sudah gak berkenan ya wes dipateni buak, ya buak cara begitu. Ya sudah, dia seneng pasti buak. Gampang toh ngaji? Paham? Nggih. Gampang toh? Nggih. Nah ya gampang, harus yang bantu, ora gampang. Paham ya? Paham. Jadi paham ora paham buang kuning. Jadi jelas ya. Jadi kalau Allah mensifati dirinya لا يعلمها إلا هو ya keben, pancen seperti itu بنفسه. Tapi kalau Nabi pirso sebagian barang gaib ya keben, tapi tetap بإعلامه atau بإذنه. Ya wis disebut apa عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. Iku jawaban terus ngendikan فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا. Kalau orang-orang dekatnya Allah itu ring satu untuk melihat alam gaib. Ya tentu tuh Gus. Wong malaikat mati kowe nggo qas'ah, nggawa kaya semacam mangkok ya mungkin cara saiki iku data ya. Data. Data ya data database sing wong mati iku sapa? Mulai apit paten ijek pidato jese. Lah malaikat itu ya iso iskal, malaikat itu tetep ora pinter tenanan, pinter sing paling pinter ya Pangeran. Malaikat itu kadang iskal. Jadi malaikat itu ya bingung bareng, pancen dia tetep pinter Pangeran. Masyhur cerita malaikat bingung. Izrail itu dikongkon jabut Tuhan misalnya, itu ning gone India. Misalnya loh, oke rasa wedi misalnya. Jebule Toha itu jejer Nabi Sulaiman ning Palestina. Ya kroni lah melok sowan, melok Nabi. Lah Izrail itu pas sowan Nabi Sulaiman. Berarti oleh mentelengi Toha itu tenan. Mubalig kok ning kene. Padahal prosedure itu tak matikan ning India. Iya. Oleh menteleng tenan. Nabi Sulaiman tersinggung, tamune kok dipentelengi piye? Sohibul Fadilah apa? Dipentelengi, jadi gak terima. Nabi kan wani bully malaikat, wong nabi. Akhirnya malaikat Jibril ditakoki. Kowe ku piye to tamuku kok pentelengi ku piye? Wong loro tapi omongane rahasia nganggo sandi. Tau Toha ora paham tuh. Terus wah akhirnya suwe-suwe iku Gus. Cara Jawa iku kemenusan. Akhirnya Toha iku ngerti malaikat Izrail. Cara Jawa kemenusan. Jadi fisiknya Izrail sampai Kelihatan. kelihatan. Wedi barang roh Izrail wedi. Balik lah wedi toh nek Izrail. Wedi balik lah tetep wedi. Wah, akhirnya wong berhubung kroni. Niku ya Nabi Allah Sulaiman, kali ini saja kula silih angin tak menghindar ke Israel. Terbang akhirnya mau di India. India. Wah, dia seneng Israel. Sajane wis kesusu apa dijabut ning kono, tapi kan gak sesuai prosedur. Karena prosedurnya harus di India. Malah toh aku keder langsung. Iya. Pas. Langsung. Sesuai prosedur. Jadi terus akhirnya bareng peristiwa itu Israel takok, "Lha mau kok ngowah-ngowah maksud kula niku iskal. Wong diken mendhet teng India kok tiange pinggir jenengan. Mulane kula niku ngowah-ngowah pentelengan perkara iskal." Terus tak mau bareng mati takok Israel. Lah karo dene ki lha apa yo terbang ning India. Kula wedi. Jare cara ki awor aku, wah aman. Perkarane standarnya kan ning India. Artinya gini, tetap ya tentu kan nggak mungkin malaikat Israel kok. Lah padahal ono ayat وما تدري نفس بأي أرض تموت. Tentu Israel tahu orang ini mati di mana. Tapi ya tahunya tetap ditaukan, apa? Ditaukan. Iya dia ini terima makhluk. Paham gitu jelas ya. Jadi kalau ada ayat-ayat tentang spesialnya Allah, لا يعلمها إلا هو itu tidak bisa menafikan misalnya Rasulullah pirso sebagian barang gaib. Tetap sah yang Allah taunya بنفسه, yang selain Allah بإعلامه. بإذنه atau بإعلامه. Dong ya jelas ya. Oke. Oh, pinternya. Sajane ngaji ora sah. Sudah pinter, no? Lah kula direncana kan 2 minggu, sesuai sak wulan, sesuai 3 wulan. Mergo wis pinter, apa? Wis pinter. Dadi mosok sekolah ra ono khatame kapan? Iki apa-apa, mahasiswa piro 4 tahun ya? Tahun. Padahal iki 3 tahun, kan setahun. Wong ngene ra pinter-pinter sini-sini wong. Ku sing goblok gurune apa murid? Lho di murid goblok kadang-kadang salah gurune lho. Iya oleh mulang ngajar. Khatam malah khatam. Kadang orang khatam wis do mati. Teng Jogja santri kula sing mati nggih kadang njen saya. Ono sing ngaji umur 70 tahun, ngaji setengah tahun mau pamit. Gus, kula koyo wis mati, Gus, tapi aku murid. So nek teng akhirat tak aku om. Jadi jelas ya, saja ini gampang kok, ngaji itu gampang ya, tapi wow, syaratnya nganggo guru. Mulane من تعلم بلا شيخ فشيخه napa? Setan. Wong maknani لا يعلمها إلا هو terus kecangkeman tok ndi. Mulane hadis sing nerangno Nabi pirsa barang gaib ku hadis maudhu, maudhu mbahmu. Sing maudhu utekem iku no. Maksudnya itu ngaji, wis jelas. Utawa misal minimal hafal Quran, ayat tentang gaib itu berapa minimal. Delok kamus tematik. Allah nyebut kata gaib itu berapa kali di Quran, terus dicari di semua ayatnya. Nanti kan ketemu ayat di mana ada kemungkinan makhluk itu tahu barang gaib meskipun dari dingertikan. Nggak apa-apa, tapi kan akhirnya tahu, kayak tadi ayat di surat apa, jin ya tadi. Surat jin فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. Jelas ya? Yo, jelas yo. Jadi banyak kayak Rasulullah itu, coba kalau sampean baca kitab Bukhari, utawa maca ora ya ora. Nah, khataman aku sering do tau. Yang pondok di, tapi yo mau urun selawatan tok. Salat salat ngono Surabaya. Mau apal tanggalnya khatam. Cara kula ora mutu, ngaji ngene ora mutu. Gak mutu blas. Cuma di bang ngaji ya ngaji. Selawatan ngoten kuwi lumayan ngono wae, tapi ora mutu. Selawatan ya sing eling Nabi بوقار وسكينة nanteng. Ya tapi timbang ra jawab ya tak elek. Tapi aja arep diganjar. Wong lafate ora jelas. Selalu selalu. Lafate piye ora jelas. Ora jelas yakin. Iku piye jek lafate piye pas iku? Sing biasa nyenggai. Piye jek piye nek sing biasa ngomong. Wong selawat itu ana sighote, ana adabe, ngono tok terus dadi opo? Seru diloroi jare gedeng selawat didukung, mosok ana redaksi selawat ngono. Ben ngono, zaman akhir ben ngono. Tapi aku yakin ngaji Nabi maklum. Wis wong bulet ini mesti maklum. Oh, Nabi wis pokoke بالمؤمنين رءوف رحيم. Sake welas, ya wong ora jelas wis ora apa-apa aja mesti men. Sekali kanjeng Nabi ketemu wong desa nguyone masjid tibar. Iya meneh apa? Wong desa. Barang sahabat do ngamuk ben aja ben. Wong isane nguyah ning. Kaya apa Nabi? Wong lan wong desa nak ngelem Nabi sudah langit. Padahal ngel-ngel wong tenan. Ana wong desa iku salat omong-omongan, dadi salat ambek kanca-kancane makmum Nabi malah kenalan jenengan daleme putih. Sing ditakoki padha desane dijawab. Kula saking mriki oh lebih. Sahabat-sahabat sing gak muni-muni kan ekstrim untuk ISIS kan. Ngamuk. Salat kok omong-omongan. Gak sah. Ngamuk deh. Gak sunah Rasul mesti ngono dadi. Tapi barang bar sholat geger ana geger-geger Nabi besok. Niku wonten sholat omongan diamuk Munib ngono. Munib mirip kan wedi Nabi, kanjeng Nabi tetep wedi. Ya tetep wedi. Ambek Nabi wong desa digandeng. Oleh ngendikan Nabi ini, jong, wong desa itu jong, إن هذه الصلاة مناجاة ومصافحة, wong sholat itu bebisikan ambek Pangeran. Jadi sholat itu hubungannya mbek Pangeran. Yo mulane nak sholat omongane mbek Pangeran wae. Terus لا يصلح فيها كلام آدمي, berhubung sholat itu momen omongan mbek Pangeran yo ora usah omongan mbek. Kowe iku langsung desa malah golek muni. Yo ngono nak ngajari ra koyo kowe. Dadi wong desa dipek menang ini. فوالله ما وجدت معلما أحسن من رسول الله sallallahu. فوالله ما انتهرني ولا برني. Demi Pangeran, Nabi itu muallim terbaik. Beliau tidak nyentak saya, tidak ora koyo iku. Dadi wong desa gare batin urip wasem. Jadi Nabi itu kayak apa? Jadi oleh istilahnya sholat itu sederhana. إن هذه الصلاة مناجاة. Sholat itu cuma omong-omongan itu mbek Pangeran mah. Yo ora usah omongan mbek liyane. Nah, terus ulama fikih berdebat ini, nah ini senengane ngomong ekstrim. Kan gak ada riwayat orang tadi disuruh qodho. Itu debat. Or, qodho enggak. Nah, wong wong kaya aku kan wong wong moderat. Ya ora ana riwayat kon qodho. Wong qaribu ahdin bil Islam. Lah, jarang fikih wajib qodho. Lah, kowe nabi tapi yo ora ana riwayat qodho kok kowe kecangkeman. Tapi yang jelas seperti itu. Rasulullah itu memang figur yang luar biasa. Jadi santai. Jadi Nabi oleh ngandani santai. Bahkan beberapa hadis itu baru kayak wong Arabi. Wong Arabi parah, Mas. Wis parah parah. Padahal sing ngaji ning kene iku 90% wong wong Arabi. Nah, wis kudu sabar wong Arabi. Wong desa itu kan gak iso mikir. Tapi karepe akeh. Sekunane ngono, ora iso mikir tapi karepe akeh. Karepe akeh. Ratan rusak jare. Soalnya pemerintah ratan rusak dibarno. Ndekne ora tau mikir. Pemerintah bangun kan nganggo duit, apa dia tau bayar pajak? Dia ora tau mikir. Tapi pantes, enaknya kan pantes. Lagi ini kadung kiai, apa ngono kan gak pantes. Apa main protes pemerintah, lha bayar pajak kok. Amen apa? Caranya rusak. Protes. Pantes protes aku kula, kula di mobil bayar pajak terus. Nah, kowe protes atas nama apa? Sepeda motor mau blong. Kok gremeng ratan elek iku terus piye? Ora ditangkep polisi wis apik. Wis untung, wis sing syukur ora usah kecangkeman. Meskipun blonge ora kecolongan, Mas, kok pedotan, Mas. Ngono apal kabeh lho. Ini sak Indonesia ngono kok. Iku cara polisi tegas iku ono gak sedeng, Mas, kantor polisi. Boten. Gak sedeng ya? Gawat. Gak sedeng. Sa Indonesia apa? Sa Indonesia. Wong desa yo nak ngaji, iku mesti pikirane sing dikarepno dhewe. Ora ngarah mikir ngaji. Iku sekunane kuno. Tapi pantes apa? Pantes. Kanjeng Nabi tahu khutbah, iku bakas akhirat. Iku pikiran wong desa ngene. Pas iku panas banget. Ya Rasulullah, amen bakas akhirat iki lho dunya iku ora ono udan. Sapiku udah mati, untaku udah mati mergo ora ono. Mesti iku bakas iku empuk-empuk, sing penting iki sik. Lah, Nabi wong asline ya ora pati berkenan, tapi wong Nabi kadung apian. Tapi ya tetep ora pati berkenan. Makanya saya tadi Rebo kemarin kan saya cerita keramatnya Nabi sinten Musa, tahu kon ngendhalekno napa? Bumi. Sebetulnya semua nabi itu pernah diberi otoritas Allah untuk mengendalikan dunia. Cuma ketemu Nabi Musa, sama koron sial. Kalau ketemu Nabi Muhammad aman deh, Jawa. Aman. Walhasil Nabi akhirnya spontan gitu, gak perlu istisqa, gak perlu apa. Langsung, "Ya Allah, saya minta hujan," langsung hujan saat itu juga. Makanya Abu Hanifah itu menentang sholat istisqa kalau diriwayatkan dari Nabi. Karena Nabi itu tidak pernah sholat istisqa dengan cara malik ketu, malik serban. Cara Abu Hanifah loh. Ya cukup begitu. Mana nih istisqa cara dekne lughatan, minta Hujan. hujan. Ya gak perlu sholat ya. Makanya Nabi kan ora perlu ngono wis mandi. Jadi Imam Syafi'i lah, misalnya Nabi ngono tok wis mandi, masalah kita. Kowe wis bebo nangis ora mesti mandi. Sono kiai sing beling, Mas, sing ahli falak. Salat istisqa ngenteni nek diitung iku wis wayahe jadi jalwi kan, nang wayahe iki aja lah. Gayane istisqa tapi wis dihitung. Mergo pancene cara falak wis wayahe apa? Jadi gamane konsultasi BMKG lah. Iku istisqa dake ya jenenge. Nah, kula jarang nate istisqa nganti saiki. Bukan karena benci ndak ya, timbang ra mandi isin wis ora. Terus meneh kadang-kadang Allah gawe kering panjang iku ya hukuman, kadang ya rezekeni. Wong pangeran ben ngono pangeran. Kadang kula nate teng mriki kekeringan tuku banyu. Pancen ya rezekine bakul. Biwil gawat. Ya, tapi ini ki mboten donga kekeringan, mboten, biasa wae. Maksudnya pangeran ora usah mbok atur. Wong sing duwe donya kok mbok atur. Singkat cerita, akhirnya Nabi itu nuruti tapi rapati berkenan. Wah, akhirnya udan, mati seminggu. Waranin lah, wong desa mestinya kan perasaan, aduh, aku mungkin apa kurang adab apa piye kok malah udan nganti yo sapine malah katut banjir. Lho, moro iki yo ora kok insaf, malah mending ngene, "Ya Rasulullah, kula kan udan ku ben sapine iso ngombe. Saiki malah rusak perkara kebanjiran." Lu malah nyalahno meneh iki. Wong desa. Oh, wis wong desa repot. Akhirnya Nabi itu ngomong, "Allahumma hawalaina Wala alaina Allahumma alal akam wal audiya wal asyjar. Nabi, ya Allah, sing udan namung tenggene wadi, tenggene. Kayak apa Nabi iso ngendhaleni udan? Udan itu dikongkon. Iku salah sasaran ning gone iku wae ning kali. Nurut. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Nabi itu bisa ngelola emosi ini. Iso wong desa. Sahabat liya ngerti wae Nabi kemarin donga rapati berkenan. Mulane dadi ning ngene, nek sing akabir sahabat malah, wah, iki bahaya iki. Wong desa gak malah diparani nek suwante. Halakatil amwal sakniki gara bos. Nuto. Nuto ya nuto. Hadis kena bedui resah. Ampun, ampun tenan. Mulane ana ayat al arabu asaddu kufra wa nifaqan iman. Wong desa iku pantes iku wangkok. Ya tapi apike ya ngono. Wong desa entek dasinan ya lucu. Ayo misalnya wong ape matun terus dasinan. Biasa, wis Pangeran ngersakno. Dadi eling-eling ya. Kula suwun enak ngaji Quran itu lewat ulama sehingga ayat la ya'lamuha illahu itu tidak perlu kamu benturkan dengan hadis-hadis di mana Rasulullah itu ngendikan tentang zaman akhir. Karena Nabi ya mungkin tahu atau memang faktanya tahu hal-hal gaib yang memang dingertikan oleh Allah. Tapi yang nggak dingertikan ya beliau tentu tidak tahu. Karena sehebat beliau pun tetap makhluk. Tapi tentu karena beliau orang istimewa, ya banyak yang dinger. Masuk Nabi cerita, so akhir zaman ini ku sidik ulama Hasil kutuba. Ya, iku ora malah terusno. Iku fakta to. Fakta. Banget fakta nih, ora terima fakta, banget fakta. Mau pidato 2 jam kok sing dadi ilmu 2 menit. Liyane ku dagel kabeh. Ono, Mas. Dari 2 jam pidato sing nilainya ilmu pirang persen? Piro nih, piro nih? 5% itu apa? 5%? Apa temen? Gak biasa nih. Pidato 2 jam. Sing mau mlebu lho, ora sing mau ngalim lho maksudnya. Nah, wong alim karuan iso 2 jam ya ilmu kabeh. Nah, sing mau mlebu pirang-pirang. Kok betul? Oh, aku betul sensitif. Gak sopan ini, gak sopan. Akhlaknya gak iya. Arobi ya. Jadi wong desa mulai dhisik wis kono wis. Mulai malaikat wis ngadepi wong desa ya seru hebat wis. Yes, tapi Pangeran gak gitu. Jadi napa? Mulane ana pepatah ning arep man bada jafa. Agar wong desa iku Angkot. Wah.